Pengantin putri sampun paripurna anggenipun ngasuk busana. Daya-daya jengkar saking panti busana tumuju wonten ing sasana rinengga ingkang kapondhong dening ibu tinuntun dening Rama. Sampun samekta manjing wonten ing sasana panggih. Pramila kasuwun dumateng Atmaja pengantin kakung ingkang sakmenika sampun mangempal manunggal wonten ing sasana marga. Kepareng medhak wonten ing kori-korining payiwahan pramila dumateng kadang pangrakit Pitaswara Nun kepareng nglaken gending Kebo Giro. Sumangga. Kandhek sawetawis tindhaipun Atmaja pengantin kakung dalah pengombyongipun rinenggong ing gending Kebo Giro kangge jengkapi swasana panggihipun Siratmaja risang temanten sarimbit. Ingkang kapitados hangasta kembar mayang minangka cucikipun lampah Siratmaja risang temanten sarimbit sampun mangayun wonten ing sasana panggih. Caket sansa caket tindhaipun Siratmaja risang temanten sarimbit. Wus dumugi mangsa kala dumaing kodrat saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ana titahing Gusti jalutan nampi wanita. Ingkang wekdal punika sampun mangayun wonten ing sasana panggih. Daya Atmaja risang penganten sarimbit. Kumlawe astane ingkang kawastanan bebalangan gantal ingkang dumadi saking suruh pedhok rose binuntel mawi godhong jambe tinangsul mawi benang lawe. Siratmaja risang temanten sarimbit tumpang asta ingkang kawastanan gondang kasih lan gondang tutur kasiram mawi toya wening ingkang kasimpen wonten ing kendi pratala kacampuran kembang pintung werna mujudaken katresnan ingkang sampun manunggal. Purna dicara tumpang asta daya-daya Atmaja pengantin putri jinengku sumungkem ring garwa mboten namung nyuwun pangestu mugia sageta dados stri ingkang tuhu dumateng garwanipun. Purna sungkeming garwa daya Atmaja pengantin kakung midak pidan pecah saknalika ambyar purna midhakan tiga daya Atmaja pengantin putri amiji ampianipun Kang Raka mawi sindu setaman ingkang dumadi saking mawar melati lan kanthil. Mawar melati semuanya indah. Mujudaken gegambaran katresnan ingkang sampun nyawiji. Mbok bilih Siratmaja risang temanten sarimbit sampun manunggal.
badhe lelomban wonten madyaning Bebranagung. Daya Dewatmaja penganten kakung lanting kang garwa setata sejajar ing pasangan. Ingkang samangkih badhe tumuju wonten ing sasana rinengga. Tindhaipun Dewatmaja risang temanten sarimbit. Tinuntun dening Rama kapondhong dening ibu. Badhe manjing wonten ing Padmasana. Kadherekaken dayang-dayang dalah pengombyongipun ingkang sayek timituhu nderekaken tindhaipun Dewatmaja risang temanten sarimbit tumuju wonten ing sasana rinengga. Wus dumugi mangsa kala dumawing kudrat saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ana titahing Gusti jalu tampi wanita ingkang wekdal punika badhe tumuju wonten ing sasana rinengga. Tindakipun lon-lonan jumangkah gaglah gliyah-gliyah kados liresya lupa merabata ing griya. Dumateng sagung para pilenggah, sagung para adisepuh ingkang tansah sinudarsana. Dewatmaja risang temanten sarimbit badhe minggah wonten Sitinggil Binaturata. Dumateng sedaya pengombyong dalah dayang-dayang kepareng lenggahi kalenggahan sampun sumadya rinengga adicara salengjipun meninjih adicara krobongan ingkang badhe dipun pratitisaken kaliyan Ibu Endang make up dekorasi ingkang wekdal punika makaros sarengan kaliyan putar lidah Rimbo Bujang. Dumateng sagung para pilenggah, sagung para adisepuh ingkang tansah pinuji rahayu. Dewatmaja risang temanten sarimbit wekdal punika badhe kalenggahaken wonten kursi damparing pawestri dumateng Rama dalah ibu. Pramila dumateng Rama Lasidi sarimbit garwa rinengga adicara kepareng lenggahi kursi damparing kencana. Sawetawis Dewatmaja risang temanten sarimbit jengkar saking palenggahan. Dodok sesebokan jinengku. Sumungkem ring Rama dalah ibu. Tumungkul amari kelu ngenyosungkem linambaran nyadong pangestu lair lan batos.
denira sinengkakaken ing tataran werda. Mekaten Rama Dalaibu tansah anggung pamuji lelungsen ambebakali putra mrih ing karya. Mugi sedaya pangajap saged kasembadan. Ngendikanipun para winasis ridho tiang sepah ugi ridho saking rasa dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa. Purna sungkem ring Rama Lasidi dalah ibu. Satmaja risang temanten sarimbit sungkem ring Rama Panut dalah ibu Mujiatun. Mboten namung nyuwun donga pangestu. Mugi anggenipun badhe lelumban wonten madyaning Baran Agung pikantuk berkah pangestu saking Rama Dalaibu. Rama Dalaibu saking kawula nyuwun donga pangestu. Mugi anggen kawula badhe lelumban wonten ing madyaning Bebrayan Agung. Pikantuk berkah saking Rama Dalaibu. Duh ngger anakku sakloron tak pangestoni. Anggonira arep urip bebrayan. Muga-muga awakmu sakloron bisa mujudake keluarga sing sakinah, mawaddah lan warahmah. Matur sembah nuwun Rama Dalaibu. Donga pangestu panjenengan mugi saged dados jejimat. Rama Dalaibu netesaken waspa minangka bingah ing manah rena ing penggalih dumateng putra putrinipun ingkang wekdal punika sampun nginjak dewasa badhe ngampahi Bebrayan Agung. Muga-muga kadosta kajugrugan madu antut runtut bagya mulya kang kaseja. Purna adicara sungkeman nun injih kalajengaken adicara kacar kucur. Penganten kakung jumeneng nyuntak kampel ingkang isinipun uwos lan ketan ingkang kacampuran arta receh. Dipun tadhahi mawi tilam lampus. Mujudake cuwilaning gegambaran ingkang jejelipun guru. Mbok bilih laki punika kedah anggadhahi wajib masrahaken hasil guna kayanipun dumateng rabinipun. Mugiya cekap ing rih sedaya kabetaning Bali Wisma. Dumateng sagung para pilenggah, sagung para adi sepuh ingkang tansah tinanggenah ing pakurmatan. Purna adicara kacar kucur badhe kalajengaken winindih ingkang kawastanan adicara dhahar kalimah.
Penganten kakung putri ngasta piring ingkang isinipun sekul punar. Nun inggih sekul ingkang waranipun jene. Syatmojo risang temanten sarimbit lajeng dulang-dulangan. Pasemonipun mujudaken katresnan ingkang sampun manunggal. Mugia kasarengan donga pangestu panjenengan sedaya. Sedaya pangajab Syatmojo risang temanten sarimbit saged kasembadan. Purna dicara dhahar kalimah. Badhe kalajengaken nun inggih adicara ingkang kawastanan medhot ingkung. Satunggaling ingkung ingkang sampun kacawisaken. Dumateng Syatmojo risang temanten sarimbit kacepeng pramila pedhot saknalika ngendikanipun para winasis, mbok bilih sapa sing entuk ingkung gedhe ya bakal gedhe rejekine, sapa sing entuk ingkung cilik ya bakal cilik rejekine. Namung punika namung sanepa gegambaran. Sakjatosipun ingkang paring rejeki jodolan pati namung Gusti ingkang murbeng dumadi. Dumateng sagung para pilenggah, sagung para aji sepuh ingkang tansah pinuji rahayu. Purna adicara medhot ingkung. Badhe kalajengaken adicara salajengipun nun inggih adicara sinar sungging. Hangi dini adicara sinar sungging. Kepareng dumateng keluarga saking dipun bapa Lasidi dalah bapa Panut ingkang samangkih kasuwun nderek adicara sinar sungging. Kepareng siaga gati yoga diri tumuju wonten ing pelaminan ingkang samangke badhe dipun pratitisaken kalian juru gambar nuninji saking fotokomu digital ingkang dipun pandegani kalian kadang anem kawula nuninji Mas Irul pilenggah wonten ing Jalan Meranti Tirta Kencana unit 6 Rimbu Bujang minangka juru syuting
ingkang badhe dipun pratitisaken kalian Mas Yoyo saking DVS TV ne wong punya gawe ingkang dipun pandhegani kalian Mas Yanto Pilenggah wonten ing tlatah Meranti Tirta Kencana Rimbu Bujang Tebu Jambi Indonesia. Dumateng sagung para pilenggah sagung para adi sepuh ingkang tansah tinanggenah ing pakurmatan. Purna adicara sinar sungging. Paripurna ugi adicara panggipun Serat Maja Risang Temanten Sarimbit. Mbok bilih anggen kawula nderek mratitesaken kirang nuju prana wonten ing penggalih panjenengan sedaya. Pramila jasad kawula pribadi nyuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Pramila kawula cekapi billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kawula badhe medal pasilan wekdal katur sawetahipun dumateng grup Campursari Putar Lidah ingkang wekdal punika badhe caos klodhangan lelagon dumateng sagung para pilenggah sagung para tamu ingkang wekdal punika nderek mangayu bagya lampahipun adicara panggih Serat Maja Risang Temanten Sarimbit.